iki kok suwe tenan dinteni kok ora teko-teko ki. Telepon yo kok ora diangkat. Kaya apa dinteni suwe tenan. Bar kondi to, Beb? Maaf Beb, ki mangi bareng resik lho, proyeke Bapak Ngurah Segoro lho. Suwi tenan dinteni kok. Maaf. Ayo, ETW nanti. Dewe kemana aja? Bagaikan langit di sore hari berwarna biru, sebiru hatiku menanti kabar. Iya sampai Bos Mamat kok dindak tikus iki. Nah iya ini wis berjuang sekuat tenaga. Loh, Tapi nek ora dihargai ya loro mbok modar reh donya. muter. Ipit anak juragan gedaan we. Anak juragan no bebas. Ayo. Andine wong geblong teko Kok dine to kowe berantakan? Aku apa-apa le ra ono gomo. Udah bojoku yo entek ndet. Aku wis boh nih, boh. Piye to nang berantakan tebar wik-wik wong apa ya nang berantakan. Akeh to nang berantakan. Enggak pedang sing. Boh dia tahu, boh. Boh niki. Eleran jeneng kuwi kena opo? Apa nang. Urip kok sabat wae. Ora iso mensyukuri nikmat ketara. Aja ngono. Ketara rat ke bojone to kowe. Bojoku yang kae lho. Piye terusan? Kok Piro wedak? Tuwa beras selepo beras ya. gampang ya kena. Iya. Ora apa-apa, linet bareng kan mengandung oil. Wah, iya nih. Ngepet wae. Ngepet. Masuk aku sing tugu lilin. Aku nek mati iki. Ora iso. Aman mbak aku aman. Ora aman mbak aku wis to, aman. Ora iso. Nol. Iki kan uyuh. Aku sing tuyul. Tak pedai wis to. Iya ayo. Iki wedai. Siap Pak, siap. Mantap. Wis ayo yakin Berangkat. alhamdulillah. Iya. Malam Jumat tak engko ka oleh line malam Jumat. Iya. Ora takok-takok kok pinter-pinter golek dino. Dino apa? Dino ngat. Ngat. Siro lu berangkat. Siap. Itu terantora gone. Rupane derene kok iki ngene aku. Lah terus sang opo irene iki? Lha iki sajene. Apa kuwi? Wis kuat iki. Yo, yo wis. Nah iki ngene, nah iki temok iki nang kene iki. Tau menan to ora wi? Menan wis to yakin aku, sumpah. Kok rubuk ngene. Wis iki wae, yo wis ayo wis iki ayo. Di mana lho wong kepepet nang nduduk rene tedet. Ndelok to.
KSU Sugiarto. Syaratnya apa? Syarat BPKB motor atau mobil. Nah, aku dibecak iki. Apa-apa kena iki jelasin. Traktor ya apa-apa. Traktor apa-apa? Trunol. Angkong iki. Dimulai rituale. Wis pegel melarat iki. Denger. Li, pegel melarat san. Wis ae kasajine. Ayo. Jal. Ayo. Wah. Duwe angel ini kan pisan Dijelek kene wae. Ayo. Ngobine apa? Wis jono tuku es nang ngene kono ngene jemali. Ayo Joshua sesune jemali. Ayo. Ya we kok, boy. Ya we. Ya sini bauti. Ya we. Tadi wis tair. Mantap. Bakal ramarat. Wah, awak iki. Gatel iki. Nek emang ki rajine ra bego tapi kene yo blok. Goblok Mendiato, nek oblok kabeh. Jongor le. Aku digudak mombo. Ya wis yo aku tidak kuat. Ye nih dia. Ye. Terus Masalah gimana mau musrek. Musrek buat musrek. iya bisa nih. Jaluk juga cepet kita duduk solusinya. Oh ya buat ampun ya bangun ya wah. Mano di dua anak buah telu kok hilang-hilangan iki. Cuah. Dal pergawe kok bolos. Kone cir jagung nang ilang iki ndi parake. Ini Indonesia kon maju ki kok ndi dalane nek gak dadi Indonesia negara santuy cuy iki nek ngene carane. Ngomong piye kok mbek Kanjeng Rahmat taat pribadi iki. Dibangnya tak telepon pacar gue mulai. Ndak ono wong. Kacau. Telepon pacar gue Reva. Nah ini lagi. Mau apa aja ya? Halo? Ref, apa ini? Kok dengarin angkatnya cepet? Oke. Oh ya, tak coba ngomong ya. Nih. Kamu sayang kan sama aku? Jauh kan? Kenapa nggak dijawab? Kok kamu diem aja? Wah, Reva sayang. Duh, sana. Kacau. Sisik. Kacau.